Halo, Yu, aku apa neng omahmu lo Yu? lapo nang omahku, Mas? Yo narik setoran to Yu, mosok njaluk mangan. Tanggale to jebule. Ya wis, Mas, tak tunggu. Aduh, piye ngene iki? Kudu duit, nggo setor. Halo, ono apa bos? Bro, bayaran lemburanmu wis tak transfer. Wis masuk burung. Wes bos, malah wis tak tarik 500.000 toh? Kowe iki nek masalah duit iki lho kok cepet men. Nek gawean ki lho, ngelelet iki. Pak, Apa gitu? njaluk duite, Gua apa? nggo setor. Jebule iki mang wis tanggale, Pak. Lah piye bu? Aku ora duit blas sih. Nah, terus piye, Pak? Engko di story ambekan apa? Apa ngene bu? Jajal utang duit Mbak Kom neh, nak menawa duwe. Ya wis, Pak, nyawa. Ya. Jelas-jelas mau bar narik bayaran, Rek. Ngomong gak di duit. Pak, saiki awake dhewe nak ndokokno duit ki sing hati-hati. Soale nang daerah Mbak Kom lagi usum tuyul. Masa bu? Iya, Pak, Mbak Kom bar kelangan 200.000, atusan loro. Soale tuyul nak nyolong ki, nak atusan kabeh. Berarti tuyul nyolong ki dipilih sing lembaran atusan tok to bu? Yo ora to, Pak. Tuyul ki nak nyolong ki, nak eketan kabeh, nak atusan yo atusan kabeh. Mulai saiki nak ndokono duit sing hati-hati, nek perlu digedhi karet. Sese bu. Lah kemang sudah diutangi duit Mbak Kom ora? Ya sida to, Pak. Ki mang 500.000. Padahal duit nuk narik mau ya ketan kabeh. Bahaya. Kayak duitku yo kalong, dicolong tuyul. Pak, kowe ngerti kontakku? Lah pe nanti ya, Bu? Iki lho, apa setor nang koperasi. Wong aku kesusu kok. Kontake ilang barang. Lah biasane ya pegawai koperasi ini to, Bu, sing marani rene. Iki mengaku, Pak, sing dikon ngeterno rono. Gak aku, Bu, nak kontakmu. Ya wis ah, tak golekane dhewe. Kayak duitku yo hilang sak lembar apa rong lembar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kontakku ki mang nandi. Saelingku tak tekok njero tas kene kok ge enek. Gak rong kesusu apa piye le? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nang ndi to jane? Duh, Pak, duitku sampe apik ning jero tas kok mok tokno ki lapo? Wis tak gendeli karet, engko nek dicolong tuyul ngono piye? Sik, Bu. Lah duitku re. Omongmu rek gak di duit. Manung